Tuh kok jam 1 ya? Wah, kok jam 1:30? Keris temen. Tak nurun sih aku. Awek sorot. Nanti wahyu mau ora rene-rene cowok. Suwene dintene ket mau. A few moments later. Suwe tuh dari sorot tuh. Nah, sorot yang ngono. Apamu iki sorot? Totoke 100 ini kok. Sampai iki ono 100. Akeh lucu. Nek kondomu 100 ya. Suwe yo tekomu lapo wae. Delok sorot iki lho. Aku ket mau dek kene makan jam 6 no ngamek ngenteni kon. Serangan tuh. Tuh, ndon. Ngene dek loran ono wong maling. Wingi Pak RT kelangan sepeda ae. Ya opo yo? Mari maghrib. Cah. Mari maghrib opo yo? Kowe wong salat yo bener berarti akake wong. Lah ya wong salat kabeh nek peda tinggal njaba kuncine kantil. Cah lek ngono wong iki goblok. Cah. Aku lho mendine jaga ben bengi. Jaga maling nek rata nemu. Maling rata ono maling. Ngaurmu wae jagung akeh wae pitik. Ngendok kok ora maling. Jam piro to ora maling? Jam 11 munggah. Jam 11 nek rene mo yo. Jam 1:30. Cah ngene. Wong pinter uteke jam 3 wong turu ngono. Nyowolong pitik. Anten awal jam 3. Saurunge. Wis to nyolong pitik. Kampung men ora tau kenekno. Gunung sorot manyar iki langsung oleh. Wah, muga-muga ya oleh temen ya. Wis sorot padang iki. Mesti Eropa. Apamu luwe yuk. Kok arep Saudi. Wis nendon-nendon. Nah, ya coba. Nah, ya kono oleh iki. Sampe masyarakat kita iki. Indonesia ae. Ape nek corona lho. Pokoknya goblok. Wah, wong ora ana apa-apa sampe. Lagi opo iki? Wis nang semaling ngono lho. Apamu lho mbone larang lho. Sok wong nang semaling. Impang. Cek. Nah kakek suwe. Piro iku San? 5. 10-an. 10-an lho, yo. Kok kurang sedo lho. Yo, iki. Nah kon, kok milih iki kok. Ora kok sik to. Sampun iki. Kapok kone. Kalau kalah iki lho asindo wae ku yo duwe. Nah, apa? Kau iki duwe jamane grimo ayo elek iki lho. Aku ngomek nek. Wih, nah ayo dibuktikan sak ape tuku ganja. Siapa? Ayo dibuktikan ini siapa yang menang. Waran rokok itu juga. Aduh, buka kon kalah kok. Duh. Wis nih. Iya nak kaki. Joker tak bokong. Joker Bang. Wis kon. Duh, nama apa pancolae? Piye to niki? Nah kaki kok do. Sik no lho, kok isu. Ndas elek kok. Tidak semua aku cuk. Sikantis. Sahrukan kau sahrukan matamu. Jaluk abang jaluk opo dik jemput rintik astagfirullahaladzim ya boleh nanti rintik aku cuk namek mana jaluk. A few moments later. Nah kakek suwene ngene iki klotak iki lho klotak kan situ iku jangkrik ngemek ora ya ora deh ora nak kakek aku klotak kowe nambus iki lho kok situ Joker yo. Kon. Duh, yo ora le wong kireng kowe. Nek apa kok iso ora le?
Ampun. Nomor piro lho? Itu. Yo, nek kon. Lho kok tuh. Wah. Cuk ya. Tuh dah, tuh. Sik. Ah, kalah kok deh. Sik. Dek kene tuh. Kenapa sampe makku? Ini ngene kok. Duh. Wow, mantap guys. Roti cane. Ya Allah. Wow, mantap guys. Wow, mantap guys. Besok ono wis mau tanjimu mau ditefleki. Makku kulo wedi ora aku mulai. Ah, opo ki ra mandi kok. Ra mandi. Mau iki tok jaremu. Nah, ra mandi yo. Wis yo wis. Wis. Apa kon? Anak emakku kon pikurin. Ya. Bodoh amat. Karon wo. Wis nendon pegel ora iki lho. Ayo leran pegel aku ini. Pegel temen. Mlaku ayo. Apa kon? Golip no. Bisa mantan di gini. Cah kayak ompo. Don. Wis tekan jongo-jongo wis pegel aku. Nah, jongo. Arse lho. Wis arse nempel. Susah ya. Apa tadi Don? Coba dulu ya pesulan lagi ya. Lapo, dulu. Lawak kali ya. Gue. Kontolmu lho. Gantul. Itu panu. Ngedi situ lho. Krai. Ijo. Kalungmu iku. Oh, enak. Iya, so. Takut. Wes iki wis nang. Sampurna lho. Nah, ora boleh telepon. Ini berat tak rekam ya? Nah, rekaman loh. Wes, saya betul-betul. Hai guys, balik lagi sama gue ngentot. Segerkan aku tangkap no. Wes ekspor karo aku. Toyo loro, Mas. Ngarana iki satu. Duh kok jam 1 ya? Wah, tak lungo. Nguncing. Mau dek kono makling. Sopo Don? Makling. Nah kon guyu. Dah lo. Makan piye? Dah kon guyu. Dah ampun. Guyu cuk. Aduh, jangan. Makku wedi kok kapan makku mulai. Ayo rapi tuh. Sekarang enggak ayo. Ini rupa aku lo ngene jangkrik. Poh kono tulisan DP. Pengen tambah. Ya kalau dia ojo kenek nongol. Gue tahu, Bang. Cek joker. Cek joker. Jangan lupa subscribe, guys. Subscribe itu gratis, enggak ada ruginya. Joker Kamboja. Asam. Kayak kok apa-apenan to, guys. Ya. Niki barang opo nih. Are. Wis to nih. Mari nak saya nyekel.